Mergo nyapa azan kuwi ndak oleh apa-apa. Tapi lek Pak Lurah ngedom beras miskin, bayu sing sugih melu antri. Tapi lek azan panggah Kang Min ora nek sing ngenteni. Lah nyapa kok mek Kang Min? Ya pancen sing iman karo akhirat iki Kang Min. Kang Min ki sadar lek ku azan ki pancen ora dibayar saiki tapi dibayar. Cobi Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga, mesti distempel, direkom, ditandangani karo Kanjeng Nabi. Tak sebutne loro ae. Siji, al mutawaffa fi tariqi Makkah. Enek wong tindak haji, tidak umroh kok mati ning dalan, kuwi mesti mlebu swarga. Enek wong Jawa budal haji utawa umroh, cek teko Sukolilo mati swarga, wis teko Mekah mati, urung lakoni ritual haji mati, bareng lakoni ritual haji mati. Mulih ke Mekah urung teko omah mati, mesti mlebu swarga. Wong kaji ki lek mati ning dalan mesti mlebu swarga. Mula wong kaji ki sing apik ora mulih. Mergo lek ora mulih mesti kok mati. Lek ora mulih mesti mlebu Mula sok tahun ngarep lek enek wong Jawa arep budal kaji didongakne muga-muga ora mulih. Mergo lek mulih urung genah, tapi lek ora mulih mesti mlebu. Mbah Maimun Zubair mlebu swarga mergo sedo ning kono. Yo. Piye? Sampe nek budal kaji milih mulih apa ora? Mulih apa ora? Lek mulih urung genah, lek ora mulih iki genah mlebu swarga. Mulih apa ora? Lho kok panggah mulih kae to. Sampe nek kaji milih mulih apa mati ning kono dalan? Lho piye to? Lek mulih urung genah, lek mati ning dalan iku mlebu swarga, piye? Panggah mulih. Lah kok padha karo aku to Kang kuwi. Lek cara Pak Lukman ya panggah mulih, lah nyapa lek bojoku nyek ayu. Imam Ghazali niku dawuh waktu itu yang paling istimewa diisi dengan 4 hal. Waktu itu yang paling mulia diisi dengan 4 hal. Tingkatan yang paling tinggi adalah diisi dengan ngaji. Wonten kitab Bidayah didhawuhne amal ibadah sing dhuwur dhewe niku ternyata ngaji. Kok ngoten nggih, mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Ngaji niku marakne ibadah kula karo panjenengan bener. Mula Imam Ghazali dawuh ngaji itu pohon, amal itu buah. Dadi awake dhewe niku lek pengen ngibadahi bener ya kudu ngaji. Mergo ora eneng buah tanpa pohon. Ora eneng ngamal ngibadah tanpa ilmu mboten wonten. Kok enek buah gak duwe pohon niku jelas buah palsu. Kok enek ngamal gak dingilmoni ngapunten niku mesti ngamal. Kalau bu enek apel kalau watos gitu. Dicakot ra tedas lho sampean. Kayak apel-apelan kayak. Kayak kok pangan ndak enak, mergo ndak enek wite. Sampeyan tau ruh blimbing nggih. Oh, watos. Kayak ora nang wite mergo teko kayu. Kayak mbok ge bendok kirik ngono ya mlayu kirik. Dunia apa niku jenenge buah palsu, krana enggak enek wite. Mula lek ngono ibadah ki butuh ilmu nggih. Lah misi manusa urip kan ibadah to, Pak. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku nggawe proyek manusa nang donya ki jane misine mek sitok kon ngibadah. Lah ngibadah ki muncule teko ilmu. Mula Mbah Ihsan niku dawuh wonten kitabe Manahijul Imdad al-jahilu bil ibadah la tasihhu ibadatuhu. Gak penak niki, Pak. Wong bodho niku, wong gak ngerti tata carane ibadah, ngapunten. Kok nglakoni ibadah, ngapunten, ibadahe gak sah. Niku sing dawuh Mbah Ihsan. Mbah Ihsan Jampes. Lha ngono ngaji ki penting, mergo ngaji ki dadi pondasi amal. Jenengan ki bendina salat kula duduhi ya kudu ngerti syarat rukune salat. Mula masjid-masjid bareng ngaji betul usah ndaki-ndaki diwacane Fathul Qorib,
piyampre wudune bener, piyampre salate bener. Wong iki arep salat kudu ngerti syarat rukune salat ki sing pertama niat. Bar niat niki takbiratul ihram, bar ngono terus ngadeg, bar ngono terus maca Fatihah. Lek maca Fatihah ki syarate siji kudu tahaqququl qiraah, kudu bener-bener diwaca. Ora keneng salat kok dibatin iki lho. Enek to wong salat ngono ki lambene belas ndak ubah. Menenge malah sing ubah iki wetenge. Ora dadi kuwi yo. Dadi sing darani maca ki lambene ya ubah, minimal dirinya sendiri itu mendengar. Bismillahirrahmanirrahim. Niki awake dhewe kudu krungu. Niku carane maca Fatihah ngoten niku. Lah Fatihah niku rukun. Lek sampe enggak kewaca satu huruf, ya Fatihah ndak sah. Lek ora dibaleni, salate sing ndak sah. Lho niki jenenge ilmu. Lek maca Fatihah kudu urut. Dadi pertama bismillahirrahmanirrahim, terakhir ya waladhdallin. Ora kena kok wolak-walik. Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ora dadi. Lho ngeten, engko ya hurufe kudu mapan, lek kha ya donakne kha, lek shad ya donakne shad, lek dot ya donakne dot. Ora kena kok maca Fatihah kok ghiril mighdubi alaihim waladdallin. Ngono kuwi pengumuman ndang diganti ae. Marakne makmume ndak sah. Lho iki jenenge ilmu. Lek bar maca Fatihah iki disunahne apa? Disunahne maca amin. Bar maca Fatihah disunahne apa? Maca surat. Manggene ning ning rakaat pertama karo kedua, rakaat 3 karo 4 gak usah maca surat. Ngoten niku. Engko lek nalikane jamaah ya wis ngrungokne wacane imam, ora usah maca surat. Niki jenenge ilmu. Macane amin iki lek iso bareng karo amine imam, lek maca amin bareng karo imam terus bareng karo amine malaikat, dosane di ngapura, Masya Allah. Niki jenenge mula leres dawuh saking muspika, Kanjeng Nabi ki dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak ki lek pengen dadi apik tulung dikai pemahaman ilmu agama. Kanjeng Nabi dawuh manusa ki lek pengen dadi apik kudu ngaji, Pak. Anak-anak kita hari ini rapuh mergo ndak patek duwe ilmu agama. Mula putrane kudu ngaji. Bu, ngaji. Sampai ini kaduan lek lungguh. Ora ketok belas laku. Wayahe rodok maju rene panitiane iki maju. Ngaji niku penak cowedeg bih waduh dadi aku ora ketok sing wedake mbeluk sapa bareng ni. Ya Allah, kadohan kuwi. Sok-sok neh lek ngenekne pengajian sing cowedeg ngono. Mergo ngaji niku komunikatif. Ngaji niku napa nggih? Ya kaya wong ngomong-ngomongan ngoten lho. Dadi penak aku ngaji lek ora enek sing nanduki omong aku ndak marem. Lek enek sing rada kenyih sitok lepah mending ya ngono. Sik mandek sik. Lah sampeyan yo nyawang wong iki kok. Ya Allah. Kula sing paling cocok lek enek degane. Wah, jan cocok. Wis degan tok ngene ora apa-apa jane. Menyuk meno. Yo njaluk dhewe no. Niku sing marakne kula kondang iki jenenge tukang gawe konten, kuwi jenenge kontainer. Ngono lho, iki sing tukang gawe konten sing marakne aku kondang ya cah-cah iki. Saiki aku kondang. Kula nek ngaji ni ibu-ibu saiki histeris. Ya mau sitok areng jerit ra enek belas. Bu, nek pengen duwe anak apik kudu ngaji. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Lho nggih leres sing dawuh saking
pundi wae sing kecamatan. Aduh Pak, tak saestu Pak Muspika. Sekarang itu berdasarkan data 10 pelajar putri di kota besar niku 6 wis hilang prawane, Pak. Niki data, jadi lek tindak teng kutha gedhe kok roh cah wedok 10 mulai sekolah. Niku sing 6 nak prawan kuwi. Dadi sing 6 wis tau nyau. Duh, sapa kene? Hahaha. Kae bojone sapa kae? Lho nggih. Mula nek saged iki putrane iki golekne ilmu. Lah ngaji ki sing paling tepak jane ya mek sitok ning pesantren. Ngoten lho. Anak sampeyan iki lek pengen apik ngapunten ning pesantren. Anak ki lek mondok ki minimal oleh 3 kok 1 salate terjaga. Wis. Sampeyan duwe anak ora kok pondokne wah salate pelayon. Tapi lek wis kok titik ning jampes, wis ora usah mikirin salat ben dioprak-oprak kiai jampes. Ya tenan Bu, sakniki sampeyan ning omah kok anakmu gak mondok bae. Wis bendina mek pelayon, mek perkara salat. Tapi lek ning pondok tenang. Nomor 2 anak lek ning pondok apa untunge? Keluyurane terkendali Pak Camat. Ora iso keluyuran, lha piye ning pondok ora oleh nggo motor. Lho ngapunten saiki sampean duwe anak ora mondok kok cekeli motor, kok cekeli HP, tektung. Hei. Nek ora mondok terus ning petengan kene mulane kono mlaku roh mau. Ning kono sing nggumul malah. Oh anek tah loro ku ya ning petengan ki nyapa ki lho. Paling ya aku yang ngono. Lho kuwi nyapa ning kono ngapunten ya mergo ora mondok. Wis ora mondok masyaallah. Kula niki lek wis mlebu kutha Blitar kok ngaji malam Ahad, ya Allah jenenge bocah sepedaan motor ora pedhot. Di usia SMP SMA. Goncengan 3, goncengan 4, breng-brengan enek sing gelut ning dalan. Enek sing glegeken. Ai, con. Niki nyapa mergo ora mondok. Mula ayo man. Mergo ning pondok engko minimal salate terjaga, keluyurane terkendali. Ngoten lho. Mergo ning pondok gak oleh nggawa motor. Apa meneh wis cekeli motor gek cekeli HP, bae yo wis. HP ki jane yo ora elek, HP ki jane yo apik. Aku nek kiai muni HP setan gepeng iki ya ora cocok. Nyatane HP ki manfaate gedhe kok. Lho mbiyen ning Jawa nek wong mati ki anak sing layon-layon, mlayu rono. Saiki bosane HP, saiki nek wong mati ra nek sing layon-layon. HP iki manfaate gedhe. Lho nggih. Sampeyan ra ketemu dulur 15 tahun iso nyambung neh liwat HP, saiki nek reuni keluarga iki ya lantaran. Lho sampeyan saiki nyambut gawe ya lantaran HP. Lho saking hebate HP, Pak, jane hebat tapi. Sampeyan ndek masalah agama kok butuh jawaban. Saiki ngetik nih HP lho ketemu ning jenenge Android iki. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing 1? Kok ketik celek muncul jawabannya. Bagaimana tata cara merawat jenazah? Bagaimana tata cara sholat Id? Ketemu kabeh, Pak. Bagaimana cara pakai baju ikhram? Ketemu kabeh, Pak. Ya Allah. Malah HP ini saat ini cah nom-nom wis digengringkes kitab Pak. Golek enek apa ini kari ngetik masalahnya muncul teng kitab niku ya Allah. HP Masya Allah Pak Camat. Ini karo anak kula diisi kamus bahasa Arab. Jadi kula nek maca kitab niku gak koyo mbiyen buka Al-Munawir. Saiki buka HP Pak. HP koyo ngene iki. Lah awakmu saiki arep gawe jajan ora usah tuku buku resep. Iki lho. Bagaimana cara mengolah ketela? Kok ketik celek muncul nomor 1 jemblem. Getuk lho HP, Pak. Kayak ngene kok elek lho. HP iki. HP iki jane mening, Pak. Lah kula teko kene iki rumangsamu wonge moyo apa piye? Oh ya, HP. Wonge sowan rono ndak HP. Assalamualaikum Pak Lukman, waalaikumsalam. Ngaos teng Jawa saged.
Sowan apa mboten ora usah, sowan malah ngekne teh. Paling kuwirine ya ora nggo gula mergo kanca sak pondok. Niki HP teko kene di Sherlock iki lho teko niku dipapak banser teng polsek niku. Hah? Mau dalu kula ngaji teng Jepara, Pak. Saking Jepara kula terus dateng Jember. Niki mangke ngaji teng mriki isuk ngaji teng Nganjuk, enggak mara wonge. Benjing kuliah subuh teng Nganjuk teng Baron. Jam 10 kula ngaji teng Tulungagung Muslimat. Ya ora mara. Ha. Dan ini aku entuk uwek iki ya ape iki lho. Entuk uwek iki ape iki lho. Kaya ngono HP setan gepeng iki. HP iki masalah kae apik, ngono lho. Cuman sayange HP iki dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki kok ketik ho ho hi he. Kok metu ho ho hi he, ho ho hi he. Loh, berdasarkan data Pak, 86,7% itu perselingkuhan ini sebabnya ini lah. Anak tau, yang tukang nyelingkuh, namanya ya ii lah. Lu saiki rumah tangga jeleput nih, 86,7% gitu. Ini data ini kemenak ini. Mula sampeyan iki lek di HP sing hati-hati, Pak Bu sing hati-hati, HP istri, HP suami, ngono lho. Aja kucing-kucingan, HP kula tak deleng dhuwur kulkas. Lek enek telepon biasa bojo kula sing ngangkat. Dibukai ya biasa. Awakmu sing hati-hati yo, sampean kudu roh apa isine HP-ne bojo sampean. Lho nggih, wong ning kono ki ditulis Haryanto tibane isine Haryanti kok. Lho tenan. Wong lanange cerdas. Ning kono tulis Riyanto, tibane isine Riyanti. Sampeyan kudu paham. Kok bojomu tenan HP ning ndi kok dibekem, hati-hati kuwi. Ning sawah digawa, ngarit digawa, nimpal letong digawa. Lek nelpon senengane mlipir-mlipir. Hati-hati ngono ki cok duwe ondolan. Lho tenan. Hati-hati sampean bojomu lho tenan. Wong lanang iki cerdas kok. Lho sampean pernah nate mireng nek kasus teng Wates niku. Niku lantaran HP niku. Bocah selingkuh sing wong wedok asline karo-karone Blitar, ana apa Kediri. Cuman sing sitok oleh Tulungagung, akhirnya selingkuh dibuang teng anu niku lho Pak polisi teng pundi niku. Mukoh kene mukoh napa ya diguak ning masjid niku. Niku ceritane sing wedok iki HP-ne entek 8. Konangan sing lanang selingkuh beanting tukok neneh karo gendakane. Beanting tukok neneh. Kuwi lho, HP kuwi lho. HP. Hati-hati. Nonton lho. Jadi anak di pondokne, lek di pondokne insyaallah ya barokah. Mergo ning pondok ora oleh nggo motor, ora oleh nggawa. Oh, nomor 3 anak ki lek ning pondok untunge apa? Oleh barokah dongane kiai. Donga sing paling mandi nang anake donga bapak ibuke. Wah, donga jenengan luwih sempurna neh lek ditambah dongane kiai. Mula lek pengen duwe anak apik, tenan. Lek saged dipondokne, Bu. Putrane dipondokne nggih. Zaman wis kaya ngene lho. Ayo to saiki metu titik ngono ae. Lek wis kaya ngono kuwi. Saiki wong tuwek ya wis lucu kok. Kula wis merep bocah lho. Jam 09.00 ki lho digawa pacare. Jam 09.00 bengi lho. Digawa sing hati-hati. Kula ibu pekok lho kuwi. Lho wis jam 09.00 digawa cah lanang kok muni sing hati-hati ki lho piye lek mu mikir ki lho mak aku ngono. Wis jam 09.00 ya aja digawa to. Jam 09.00 bengi digawa pacare kok muni sing hati-hati. La ilaha illallah. Kuwi jenenge ibu PKK pekok. Ya ngono ki lek ora mondok iki. Mula ngaji itu penting karena apa? Ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Lho nggih, wong iki lek pengen apik kudu ngaji, Pak. Lho, wong iki padha soale, urung kepara padha lho jawabane. Padha soale, urung kepara padha jawabane. Tergantung kualitas keilmuan. Mbak, nyapa? Aku ndek masalah. Piye masalahmu? Ngene lho, Mbak. Aku kan duwe pacar. Pacarku iki jenenge Solikin. Aku karo Solikin iki kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh.
karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo solekan. Menurut pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwek. Tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi, sing kok demeni. Tetapi bapak ibu gak oleh yalah gampang, jangan minggat telak wis. Lah solekan piye? Solekan kon rabi ibumu wong sing seneng ibumu. Enek lho wong iki ditakoni ngono. Akhirnya takon nang piantun Joho, krana sregep ngaji ngene Mbah Yai Amin Tohari. Akhirnya takon, Mbak, tak sawangi sampean sregep ngaji. Kowe golek wong Joho sregep ngaji ngalahne aku ndak enek. Aku ki muslimat melu, fatayat melu, tingkat RT melu, tingkat RW melu. Tingkat desa melu, kecamatan melu. Kowe ngomong ning ngaji ora enek sing kaya aku. Aku Mbah Amin Tohari ngaji nang dia tak tutne. Piye masalahmu ngene lho Mbak, aku kan duwe pacar jenenge Solikin. Kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo solekan. Padahal aku gak seneng, aku karo Solikin kadung janji sehidup semati. Karo Solikin, tapi bapak ibu ngongkon rabi karo solekan. Lek cara sampean piye Mbak? Lek cara aku lho. Manuto bapak ibumu. Loh kok ngono Mbak? Iya, mergo Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridhone Allah ki dideleh nang ridhone wong tuwa. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Kowe rabi karo Solikin, kowe demen tapi bapak ibumu gak lilo, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo solekan, kowe gak seneng, tapi bapak ibumu lilo. Lek bapak ibumu lilo, Allah melu lilo. Lek kowe rabi karo solekan, tak jamin rumah tanggamu barokah, mergo wong tuamu lilo, Allah ya lilo. Wis rabi karo solekane. Lha tapi anu lho Mbak, solekan ki ra patek ganteng. Halah. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Agar lampune kok pateni, Solikin karo solekan padha. Siji ngongkon rabi karo Solikin berdasarkan zaman, siji ngongkon rabi karo solekan berdasarkan pemahaman ilmu, Pak. Mula awake dhewe tenan kudu sregep ngaji, ben logika berpikir kita iki ditata karo agama. Lho estu lho Pak Camat, Pak Lurah, pejabat iki lek sregep ngaji, ora lek wani korupsi. Lho, kula niki setuju lho, Pak Prabowo ki menteri-menteri digonang Kawah Tidar, digonang Magelang. Bupati, gubernur, wali kota di Goworono setuju dipacaki doreng. Loh tapi lek gak kon ngaji angel dadi pejabat apik. Kudune ngundang Gus Bahak, kudune ngundang Pak Said Akil Sirot. Mereka harus didoktrin dengan ilmu agama biar punya takut kepada Allah. Lu wong lek sregep ngaji wedi Pak karo Allah. Niki sing dawuh Allah, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Uang sing wedi karo Allah mek sitok. Wong-wong sing duwe ilmu. Wong-wong sing sregep piye pejabat arep korupsi, Pak? Wong Nabi Isa niku nate roh wong ning alam kubur ki disiksa. Nabi Isa ki nabi sing iso nguripi wong mati. Nabi Isa ki roh wong ning alam kubur. Ditakoni karo Nabi Isa, "Ya rajul man antahe wong lanang, sapa awakmu?" Wis pirang tahun kowe disiksa ning alam kubur. Akhirnya cerita kula ini disiksa teng alam kubur, awit mati sampai saat ini dereng beres. Terus apa salahmu? Anu Nabi Isa kula mbiyen nalikane urip teng donya pendamelan kula ki buruh mikul kayu. Tangga kula ki sing golek kayu teng alas kula pikulne. Mulai wis teko omah kula diongkosi. Ya wis ngoten niku pendamelan kula. Suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayu kula pikul, teko tengah dalan kok weteng kula luweh tibakne desane waduh. Akhire kula golek sego iwak, mangan sego iwak. Lah kok bar ngoten untu kula enek selilite. Kula lingak-linguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niku. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi selilit. Bar ngoten kula buang. Mboten tembung, mek sak tusuk gigi nyukuk nek wong liya ora tembung. 11 tahun urung beres ning alam kubur, Pak. Sak tusuk gigi lho, Pak.
Lho kok enek wong ngarit kok isine suket campur semangka to. Kok wani men awakmu sak tusuk gigi iki lho. Golek ramban kok ora tembung karo sing duwe kuwi lho. Kuwi dige tusuk gigi oleh pira kuwi? Kuwi, rungokno kuwi. Lek rewang aja ngentit iwak. Rewang kok dilak-diluk mulih kalau bekem iwak. Sak tusuk gigi 11 tahun. Enek sing tukang rewang mulih bekem iwak. Wonge teko. Kudunge apa? Ijo. Loh, lek pejabat ngerti ngeten iki Pak Camat, gak wani korupsi. Wong sak tusuk gigi 11 tahun rong beres. Kok enek le pejabat pertamax dicampur pertalet kuwi lho. Kok enek lho. Wong rodale Iran iki lho. Mencolot ning ngene Israel ki tepat sasaran lho. Rudal iki lho sakmono adohe tepat sasaran. Lho kok enek le bansos gak tepat sasaran kuwi lho. Loh. Ayo jadi pejabat masyarakat siapapun sregep tenan lho. Mula ulama-ulama biyen iki karo dosa wedine masyaallah. Mergo dhek nggondhali dawuh Kanjeng Nabi, barang siapapun kok dalam tubuhnya tumbuh dari barang haram, maka orang itu tidak layak untuk masuk surga. Sapa wong mangan barang haram, tubuhnya tidak layak untuk masuk surga. Kiai biyen wedi, Pak. Ibrahim bin Adham niku nate tindak saking Mekah Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Ajeng budal teng Masjidil Aqsa niku Bu, tuku perbekalan kurma. Kurma mari ditimbang, enek kurma sitok niku ceblok teng isor timbangan. Pikirane Ibrahim bin Adham niki pun ditimbang. Akhirnya dimaem. Akhirnya berangkat ke Masjidil Aqsa. Dugi Masjidil Aqsa langsung sholat sunnah tahiyatul masjid. Wiritan sare. Pas sare ki mimpi anak malaikat loro mudun. Lah kok ngerasani Ibrahim bin Adham. Kat apa? Ki lho wong hebat. Iki jenenge Ibrahim bin Adham. Ulama besar. Waliyun min auliyaillah. Ulek ndongamu wanti. Ning sayang hari ini melakukan kesalahan. Apa kat kurma sitok urung ditimbang, dimaem. Tangi bar mimpi niku langsung nangis Ibrahim bin Adham. Ya Allah, kurma sitok ning isor timbangan kayak mau tibane durung katut ketimbang to. Balik malih Pak teng Masjidil Haram. Wedi lek di dalam tubuhnya ada barang haram sehingga Allah tidak melayakkan dirinya untuk masuk surga. Balik malih teng Mekah. Teko kono lho kok bakule ganti cah enom. Mas, 15 hari yang lalu aku rene tuku kurma sing bakul kok tuwek. Kok saiki ganti sampeyan? Nggih, nika bapak kula. Lho. Lah saiki nanti bapakmu? Bapak kula nembe sedo. Niki bar 7 dinane. Ngene Mas, kowe kan ahli warise. Aku wikinane tuku kurma. Lah kok sitok urung katut ketimbang tak pangan. Sampeyan halal nih yo Mas, sampeyan halal nih. Lah kok bakule muni ngene nggih. Wong kurma sitok mon kula halal nih. Tapi ngapunten, dulur kula niki 11. Kula halal, duka sing 10. Lah kok sing 10 iki digoleki kabeh dijaluk halale. Iki lho kurma sitok iki lho. Lah kok yasinan rokoke diwajibne jatah sitok lho kok njukuk 3. Hati-hati, Bu. Hati-hati. Lek rewang aja mekem nyanyan. Longke. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim, Pak. Niku mlaku-mlaku niku nemu apel. Akhirnya apel niku dimaem. Mari maem apel entuk separuh kelingan. Lho iki apele sapa? Iki duduk apelku, berarti iki duduk tekku. Lha iki aku berarti mangan barang sing duduk tekku. Diturut digoleki, ketemu enek kebun apel. Teng mriku enek wong nyambut, enek wong lanang. Langsung Sabit bin Ibrahim, Pak ngapunten apel jenengan mpun kula maem sepalih. Niki sing sepalih kula wangsul nih. Pak, niki sanes kebun apel kula teng mriki nyambut damel. Lah sing kagungan sinten? Wah tuwebeh. Jenengan nek tindak mriku seminggu lagi teko. Pundi daleme Banyuwangi.
Lah kok njaluk alamat Joho Banyuwangi diparani, Pak. Teko kono seminggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, napa jenengan ingkang kagungan kebun apel teng Joho Kediri? Nggih. Pak, niki kula nemu apel, kula maem sepale. Sing sepale kula wangsulne, sing pun kula maem jenengan halal nggih, Pak. Sing duwe kebun apel ki heran. Kok enek wong Joho kaya ngene iki? Iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki jelas wong tenan iki, lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya tenan wong Banyuwangi sing di kebun apel ning Joho. Mas, tak halal nih. Ning syarate sitok. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Napa syarate? Sampeyan kudu gelem ngrabi anakku wedok. Nek sampeyan ra gelem ngrabi anakku wedok sampai kapanpun gak tak halal nih. Saking pengen dihalal nih. Sabit bin Ibrahim langsung ngoten, nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa jenengan nikah nih kali anak kula. Sing penting jenengan halal nih. Mas, aja amen mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sampeyan tak critakni, anakku ki wuta. Anakku ki bisu. Anakku ki budek. Anakku ki stroke gak iso mlaku. Sabit bin batin, ya Allah, nyetruk. Lah engko lek ya iye. Krana pengen dihalalne, nggih, mboten napa-napa. Ya Allah. Akhirnya ini Mas, angkah tuka Sabit bin Ibrahim qabil tu nikahaha. Wis Mas, kae kamari anakku. Krana Sabit bin Ibrahim niki wong santri, senajan ngerti lek bojone ngapunten bisu budek, piyambake krana wong Islam panggah uluk salam. Arep mlebu kamar sing wedok lho. Assalamualaikum. Lho kok tekan jero ki jawab waalaikumsalam. Lho, nyenene mitu. Tak ngomong. Nyenene muda tak krungu. Akhirnya tangannya dilebok nih, ngejak salaman. Lho kok disaut to karo sing wedok. Lho, nyenene nyetruk. Tak ikat salaman. Akhirnya Sabit bin Ibrahim melebet, Pak. Lah kok subhanallah sing wedoki ayu. Ditakoni, "Dik, dawe Abah sampean mau jere bisu." Nggih, Abah ini seneng gawe kinayah, seneng damel sindiran. Lesan kula bisu niku maknane Mas, bisu saking kemaksiatan. Lesan kula ki namung kula damel deres Quran, damel zikir. Mboten nate selawase urip. Lesan kula ki damel ngrasani Pak Lurah Sumberjo mboten nate. Mboten nate. Saestu. Mboten nate. Mripat kula niki wuta maknane mripat kula niki mboten nate jatuh dalam kemaksiatan. Mripat kula namung kula damel nyawang Quran Ka'bah, damel nyawang bapak ibu, mboten nate nyawang rena-rena. Kuping kula budek niki maknane budek saking kemaksiatan. Kuping kula niki mboten nate kejaba mirengaken waosan Quran, kejaba mirengaken waosane bapak ibu. Sikil kula setruk ki maknane setruk saking kemaksiatan. Sikil kula ki mek kula damel pengajian, damel jamaah, damel silaturahim. Dereng nate sikil kula damel joget ning karnaval dereng nate. Kula niki dereng nate melu karnaval karo joget dereng nate. Enek kene sing melu karnaval joget enek. Ning kene karnaval ngangge son hareku enek. Sampeyan ya miyok. Miyok. Iyalah. Ya miyok. Miyok apa ya? Ning kene enek apa ora karnaval Horekson? Teng Sumberjo mboten enten nggih. Mboten enten. Nah, kuwi lurahmu hebat berarti iki. Wis saiki iki karnaval balik koyo biyen lho, bertema pembangunan, bertema kebinekaan, ngene lho. Hei. Aja malah ngene. Ya anake ngetut ning mburi, ibuke joget. Anake karo muni ibu pekok, ibu pekok. Ngono anakmu muni ngono. Oke teko. Iki sing melu joget batin cangkemmu ngomong apa kuwi.
bener. Tak niki geger. Nek son horeku. Ya minuman ki halal, tapi lek minuman keras haram. Mergo nek mafsadahe, ngoten lho. Lek minuman ki ya halal. Tapi lek wis minuman keras, lah kuwi engko dhisik son iki ya halal. Ngene iki lho. Tapi lek engko nek horeku kuwi nek mafsadahe, mula karo ulama diharamne. Ya wis ngono ae ora usah aneh-aneh ngono lho. Ora usah protes, manut ulama, ittabi'ul ulama fa innahum syurujud dunya wa masabiqul akhirah. Dawuh Kanjeng Nabi, ayo melu ulama, wis ulama dawuh apa wis dinut ae pancen itu kebenaran dan itu berdasarkan ayat-ayat Allah, berdasarkan dawuh Kanjeng Nabi. Lek ora setuju ya ora apa-apa, tapi ya sadar lek kuwi pancen ya ora oleh ngono lho. Padha karo nutup aurat, buka aurat iki haram. Dene sampean panggah buka aurat itu urusan lain, tapi sampean kudu sadar lek kuwi tetep ngoten lho. Minuman keras kuwi Lah dene sampean yo panggah kuwi soal lain, sing penting sampean sadar lek minuman keras kuwi ngono lho. Aja kok lolokne kiai. Kaget aku. Lemoro-moro metungul kok kono wong lho. Balik neh. Akhirnya Sabit bin Ibrahim menikah dengan perempuan istimewa. Subhanallah. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan dosa. Sama nek pengen dia anak solih-solihah tenan wedya karo dosa. Ngono lho Bu, sama ini lek pengen dua anak apik, pancen bapak ibu kudu apik sik. Aja pisan-pisan ngongkon adus anakmu lek sampean durung siram, ora dadi le adus ibu yo urung siram, tak tuwapuk genten kuwi. Dadi orang-orang hebat iki pancen bapak ibu iki yo hebat lho. Dadi awake dhewe kudu iso ngowe contoh anak. Anak iki 17 jam. Anak iki ning omah 24 jam, sing 7 jam sekolah, sing 17 jam kuwi ning omah. Lah ning omah ki sing didelok ya bapak Mula akeh sing gak setuju dengan karnaval seperti itu karena apa? Sebagian mengatakan itu merusak generasi, Pak. Lho sakniki cah cuwil cilik iki wis jan. Krungu musik lho ponakan kula sik cuwil Pak urung TK. Diingi takjak mlaku-mlaku ning toko lho kok ngene terus musik iki. Cilik lah terus ngene barang. Ya ngene iki lho sing bahaya niku. Ngoten lho. Mergo anak-anak kita itu butuh contoh yang baik. Anake ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat anake ya. Anake ora usah kon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat anake ya nutup. Saiki ruwet ngeterne anake ning TPQ anake kudungan iki malah mboke ra kudungan. Enek ta? Wonge teko ta? Gawe kacamata ta? Aku muni ngono iki winginane sing nggo kacamata cowopoti kabeh. Oh anake jilbaban brukut kok malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Ya sing dicontokne ning anak ki lho apa? Mulai hari ini Joho lek ngeterne putrane nang SD, nang TPQ, nang MI nutup aurat. Anake lek sekolah ya kon nutup. Wadang ibuke rambutnya dirembonding, ya Allah. Gawe kaos ketat, celana ketat, numpak sekupi anake dilungguh ning ngarep kudungan brukut. Ibuke lek lungguh rada ndegek, akhire kaose munggah, celanane mudhun, akhire katoke ketok tulisane RP 2000. Sing arepe lho melu karnaval bareng wong wedok juga ning dalan kan yo haram to. Sama ini harap melu apa melu tapi tenan sadurunge melu mikira aku golek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa? Lah ora pantes aja melu aja egois. Mesakne anake iki lho. Sapa temenging melu senam? Senam itu ibadah karena olahraga dan olahraga itu perintah Kanjeng Nabi. Tapi lek melu senam milih tempat sing tertutup, aurate yo ditutup, jadi disawang anak iki pantes. Wis melu karnaval jogete ning pinggir dalan.
celanane ketat, akhire kodoke ketok meringis. Terus dicontokne anak iki lho, wes, aja egois. Merasa dia punya kepentingan akhirnya anak diabaikan, aja. Anak ki 17 jam ning omah. Ayo sing sregep jamaah, ayo sing sregep deres Quran. Jadi anak itu bangga karo orang tua. Niki kula terusne dawuh Pak Wakil saking Muspika Ngasem niku lho. Yo. Mula sampeyan niku kudu sregep jamaah. Ben anake ya sregep deres Quran, ben anake ya sregep deres. Sampeyan karo bapake cacah basa, lek sampeyan basa engko anake melu. Wong biyen iki lek mulang awake dhewe Pak tenan. Ibu kula iki kok jangan, kok mateng. Kula juga dhisik seneni. Aja juga dhisik, jukane bapake sik. Subhanallah. Kayak ngono ki lho wong biyen lek mulang. Wong biyen iki basa karo anake iki. Terus saiki malah bahasa Indonesia. Kemenyek. Loh, bahasa Indonesia ini penting. Sabang sampai Merauke ini bersatu berbahasa satu bahasa Indonesia. Tapi bolak-balik tak atur di bahasa Indonesia ini gak ndek tata krama. Bahasa Indonesia ini mangan ki yo mek sitok makan. Sopo kok mangan ya? Bapakmu nek di mana Dek makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kiri iki padha. Nek wong Jawa, ndek tata krama. Dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglaku. Bapakmu ning ndi? Bapak tasih dahar. Ki lho wong Jawa. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Jawa dahar. Anak ning isore wong tuwek, adik tasih maem. Ki lho wong Jawa. Lah kirekmu ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Wani ye kowe muni ngono. Oke, sapa muni betul kae. Ini Jawane kan nyindir sandinge kuwi. Niku lho guaya. Saiki wong nimbali anake ora koyo wong biyen. Wong biyen nek nyeluk anake nduk lele, mriki. Saiki do kemenyek. Dek, sini. Sini. Dipanggil mama kok sini. Ada apa, Mah? Minum susu dulu. Bioh, raine tajin susu lho. Anak ora usah dijak omong bahasa Indonesia, pokok sekolah mesti iso bahasa Indo. Ora eneng ning Jawa bocah ra sekolah iki. Tapi lek gak dijak omong basa Jawa hilang tata kramane. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur, sapa kok turu tidur, bapakmu, adikmu, anjingmu tidur. Wong Jawa sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, orok. Bapakmu sare, ibumu sare, adikmu aja sare, bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kae, lha nika batang nika. Lah ora tau salat tok sare ya batang kuwi. Mati, mudyar, bongko. Ngoten niku. Sedo, mati, mudyar, bongko. Bahasa Indonesia basa Jawa ki moyo ngoten niku. Yo, Jawa nggih. Ki anak ki lek basane Indonesia engko lak hubungane karo mbae lak renggang. Lah nyapa lah mbae ra godak bahasa Indonesia. Ning selop ning Blitar enek. Kok mboten nate ngendikan kalih putune tedhe alah aku ra godak bahasa Indonesia. Lho lak tenan. Anake iki pelayon delikan. Lah kok mbae nyemantani nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Lele, ndok, jangan mendelik di situ. Apa enek mendelik iki? Nanti kamu terkena beling. Kok terkena ini. Akhirnya bapaknya, Reni, kamu itu nakal. Jangan kemana-mana, duduk di sini. Kakung tak mengarit dulu. Yo, Jawa nggih. Jawa. Iki enek sing bateni kenek kowe, kenek kowe. Nggo wayang. Ngono ki lek anake wong saugih ngono ki rumah saku ya luwes. Lah winane kula petuk wong wedoke ning toko teng Blitar iku alah. Ketoke ya wong desa, wong roke iki lho dondomane ya metu kok. Dek sikile iki tak lirik ya nyelowopor pecah-pecah.
Ngono kuwi nggo anak cilik, anake nrintip mlaku, ibuke nesu. Dik. Tadi kan mama sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo, nanti tak selentik kamu. Piyoh aku. Aku langsung metu iki mesti tumpakane Ki Jang Innova sing lanang. Lah kok lediluk teko, lah kok tumpakane susu ki celeng. Juh kere aku. Jawa nggih. Wis. Ngilmu iki kaya ngoten. Ngilmu itu mampu menjadikan kita takut kepada Allah. Mula lek pengen berubah awake dhewe kudu sregep Mula Imam Syafi'i dawuh man la yuhibbul ilma fala khairalah. Dawuh Imam Syafi'i wong lek ora seneng karo ngaji, angel arep dadi wong apik. Ayo awake dhewe terus dan terus ngaji ben awake dhewe ditata karo ilmune Allah. Nomor 3, wong lek gelem ngaji siji ibadahe kualitase berkualitas. Nomor 2, wong lek sregep ngaji wedi karo Allah. Nomor 3, wong lek sregep ngaji tibakne Pak, muncul rela terhadap takdir Allah. Ternyata para ulama-ulama kita kok rela dengan hidup. Urip niku tibakne paling dur derajate kan lila to karo takdir Allah. Bu, nyapa to sampean gelem susah, mergo gak lila karo takdir Allah. Ternyata lek kula ngen wong lek wis lila karo takdir Allah, urip niki tibakne tuwenang, Pak. Nandur pari, gak panen, lila. Tenang nih hati. Bakul cilok, numplek, lila. Piye lek wis kene mentok kok. Soale lila ya numplek, ora lila ya. Duwe toko, ora payu, lila. Wis mentok, wis lagi mentok. Ngaji mulih gak disangoni. Lila. Wah, tenang. Kalau aku gak disangoni yuk. Berontak, wah loro kabeh. Wis to, pancen rene ngaji niat terus di perjuangan Kanjeng Nabi ora mikir sangu. Lah nyapa mergo wis enek sing mikir. Lila, wis lek wong lila iki penak wis. Duwe bojo cetil. Lah awakmu ki mumet iki mergo bojomu cetil gak lila. Lah iya to wong sampean lila ya cetil ora lila ya. Loh, lek lila sampean oleh ganjaran, lek gak lila do. Enek to wong lanang senengane maca puisi. Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan goleko. Enek wong lanang model ngono kuwi. Ning Jawa enek. Wonge kumpluke polos apa nek kembangane. Polos tekku ngawur kowe. Lho nggih, mergo nyapa? Ternyata semua takdir Allah itu mesti yang terbaik. La yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Apapun yang dipilih ini Allah itu mesti yang terbaik. Allah itu bukan raja tega, Pak. Kasih sayangnya Allah teng kula karo panjenengan, ngalahne kasih sayangi wong tua kula karo panjenengan dateng kula karo panjenengan. Melu pilihan lurah, kalah lila. Menang ya. Lho sampean pilihan lurah kalah ya. Lila ya kalah, ora lila ya. Melu pilihan kami tuwa kalah lila. Lah piye to Pak? Wong pancen awake dhewe kok susah ya ora ilang kuwi lho. Lara lila, waras. Lho, lara ki nuwun sewu, Pak. Ora dililani ya Pangga. Dililani ya. Tapi lek lila oleh ganjaran, lek ora lila dosa. Lho lek ngono awake dhewe urip ki lila. Lila. Karena apa? Awake dhewe akan mengalami fase kehidupan yang amat berat. Jenenge sakaratul maut, jenenge mati. Lah awake dhewe karo mati lila, dawuh Kanjeng Nabi, Allah ya lila. Tapi lah awake dhewe gak lila, Allah ya gak. Enek hadis sing ngeten, Pak. Allah seneng ketemu wong sing wong ki seneng ketemu Allah. Allah ki gak seneng ketemu wong sing wonge ya gak seneng ketemu Allah. Masya Allah. Kula maca hadis niku teng tafsir Ibnu Katsir. Ya Allah. Jadi Allah ki seneng karo wong sing seneng ketemu Allah, Allah gak seneng karo wong sing gak seneng ketemu Allah.
Lah padahal awake dhewe karo mati iki gak patek lilo. Lek gak lilo berarti gak seneng. Lek gak seneng berarti Allah nampa awake dhewe ya ora seneng, Pak. Kula jenengan tak peseni lek ngendangi wong lara kok wis gak diarep-arep parase iki gak kenek. Mergo lara niku cara syariat ana kalih. La yurja baruhu, enek sing ora kena diarep-arep parase. Enek sing yurja baruhu sing kena diarep-arep parase. Nalikane awake dhewe ngendangi wong sing wis larane gak kena diarep-arep parase. Niku enten kiai sing dawuh ngono kuwi tokno elekmu ngendangi. Omong ngono ngene ae. Kok sing lara cik iso komunikasi. Kon ngomongi ngene, Kang. Ora usah ngarep-ngarep penyakitmu waras. Kowe ora iso waras. Lek wani lho awakmu yo. Mergo awakmu ora iso waras. Saiki awakmu sitok lilo karo laramu. Lilo, mergo kowe lilo ya lara, ora lilo ya lara. Wis lilo. Lek awakmu lilo karo lara, Allah lilo nampa awakmu lek engko ditimbali Allah. Kon mentok ning ngono kuwi, Pak. Tapi aku mbayang nih yo ndak wani lho, Pak. Bro, ora usah ngarep-ngarep waras, penyakitmu ora bakal waras. Ora langsung muntap cangkemmu ngomong apa iki. Jane sing sae ngoten niku. Mula awake dhewe iki belajar lilo. Sampeyan nyapa to? Roh tanggane tuku Innova lilo. Lek sampeyan gak lilo ya panas. Nggih napa nggih? Loh, sampeyan lilo tanggamu ya tuku mobil, ora lilo ya tuku lilanono ae. Jadi wong lek gelem ngaji ternyata duwe lilo karo Allah. Lah iki penting, Pak, ben awake dhewe iki urip tenang. Sampeyan sering susahi mergo gak patek liloan, dilokne tanggane muntap. Kuwi jenenge ora wis ta dilokno liloe. Soale lilo ya dilokne, ora lilo ya di. Tapi lek sampean lilo oleh ganjaran, nek ora lilo tuh wis belajar ngoten niku. Bareng-bareng aku ki yo cik belajar. Iki engko bareng ngaji dikai mangan ya lilo, ora diwehi ya belajar aku ki engko. Engko ora diwehi tenan ora apa-apa tapi mbuh lek sok mben kok undang teko apa ora. Kuwi jenenge ora. Wis ibadah sing paling mulia, waktu sing paling mulia diisi dengan nomor loro. Cepet-cepetan. Nyapa to jam-jamku dhewe kenyeh. Ora melu nukokne. Niki wau kula didhawuhi Mbah Yai Amin Tohari teng makome Mbah Ihsan enten istighosah ngoten. Kok kula kesupen dadi engko lek pancen nutut insyaallah kok kene kula badhe dateng makom. Ngono lho yu. Mula mari langsung didongani ae. Lah iki lho wis sak jam punjul iki. Sing nomor loro, waktu yang paling istimewa siji digawe ngaji, sing nomor loro juga ibadah. Lho nomor loro ibadah. Mergo nyapa kok nomor loro? Ya mergo ibadah ki butuh ilmu, butuh ngaji lho. Mula ngaji sik terus ngibadah ngoten lho. Ngaji sik terus ngibadah. Dadi muncul ibadah siji krana ngaji. Nomor loro muncul ibadah iki krana apa, Pak? Krana iman. Jadi ada faktor pendorong manusia gelem ngibadah. Nyapa to manusia iki kebagi loro, enek sing ibadah, enek sing ora. Lah sing marakne mendorong ibadah, faktor-faktor pendorong ibadah niku banyak. Satu ilmu, yang kedua iman. Nyapa to manusia gak patek gelem ibadah, mergo gak duwe iman, Pak. Lah nyapa sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki iman. Lah nyapa kok iman kula aturne ibadah ki lek diitung ning donya ndak oleh apa-apa. Ibadah ki ndak oleh apa-apa. Lho nggih. Sering tak aturne to manusa kan mboten iso mati to. Manusa kan urip terus to. Manusa kan urip terus. Lah winginane teng Jawa nek wong mati Pak Luman niku mboten mati niku pindah. Dadi ki mati ki istilah pindahe wong Jawa teko Jawa pindah ning alam barzah. Kuwi jenenge mati. Lek wong ki panggah urip. Mula jenenge lek liwat kuburan didhawuhi jeneng Nabi lek kon nuluk salam to. Berarti sing ning kuburan urip napa mati? Urip wong dikon nuluk salam kok. Mula jeneng Nabi dawuh lek liwat kuburan nuluk salam, kenal ora kelam, salammu panggah dijawab. La ilaha illallah. Tibake wong ning alam kubur ki urip.
Mula wong NU duwe rutinitas ibadah jenenge yasinan tahlilan. Jenenge slametan. Enten Bu ya mriki? Yasinan tahlilan slametan ki ibadah sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis ning alam barzah. Berarti sing ning alam barzah ki dikirimi urip apa mati? Sama duwe bojo ning sawah terus kok kirim, berarti bojomu urip apa mati? Urip. Mula wong Jawa tak peseni nyelameti wong mati aja diwatesi. Nyelameti wong mati kok mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Nek wis nyewu terus wong Jawa muni entek slametane. Aja bar 1000 terusno 1075. 1250. Mula lek enek tradisine kiai jenenge khaul, tradisine wong biasa nek ning militar jenenge napa Bu? Pengiling. Lho. Krana nyapa kono ki jek urip. Lho awake dhewe kudu yakin lek awake dhewe gak mati, awake dhewe urip terus. Mari ning donya terus pindah nang alam kubur, nang akhirat. Mari nang kubur pindah ning padang mahsyar. Mari ning padang mahsyar pindah malih teng hisab, ditung amale. Mari ditung amale pindah ditimbang amale. Mari ditimbang amale pindah teng nguwot ning jembatan penghubung antara surga dan neraka. Sing dawe ulama sirat, sing dawe wong Jawa siratal mus. Lah perjalanan kita kuwi sakwise awake dhewe ninggal ning donya masuk alam akhirat niku butuh sangu. Sangune jenenge ibadah. Lho lek ngono clear ibadah ki ora kangge ning donya. Tapi ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Mula sampean rasa gumun lek ning Kediri nek wong sregep ibadah melarat. Omah sebelah ki lho ra tau ngibadah ya Allah donyane. Sementara jenengan sregep ngibadah jenenge jamaah lho ra pedhot. Ngono ki melarat ora barbar. Lho kenapa bisa terjadi? Lho pancen ngibadah ora kangge sugih sampeyan eling-eling. Ngibadah ki kangge sangu lek wis mati. Sampai nek gak ndek keyakinan ngeten iki abot nglakoni ibadah. Lho nggih. Ibu-ibu lara tak omong ngene iki iso salah paham. Roh bojone sregep jamaah melarat, omah sebelah selingkuh tok ora tau jamaah sugih. Akhire bojomu kok omongi walah ya wis sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye temak mulai sesuk lereno ya lemu jamaah selingkuh wae. Mula aku lek enek wong Jawa sregep jamaah nang musala. Kula niki mikir ati kula iki, kowe iki kuat pirang tahun leh mujamaah Kang. Mergo jamaah ki ndak oleh apa-apa. Lho, ngibadah ki oleh apa to? Ibadah ki lek diangen-angen kan kaya ora oleh apa-apa to. Sampeyan seprono-seprene salat jajal oleh apa? Ora oleh apa-apa. Anu Pak Lukman kula lek salat ati kula ayem, leh tanggoku ora salat kok ya ayem. Malah tanggoku sregep salati malah darah tinggine ra mudhun-mudhun kok. Enek tangga ki ra tau salat ki tensine normal ae. Mula kadang menungso ki salat ki ya cegeh. Mergo salat ki ndak oleh apa-apa. Sampeyan pendak Ramadan poso ya oleh apa jajal? Luwe. Mula gak kabeh wong Jawa Ramadan poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso ya ora nyapa-apa. Kadang-kadang lek dingen ibadah ki ya rugi ya ngetokne dhuwit tak. Iki sing wis munggah kaji sampean kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning nara akeh. Mula gak kabeh wong Kediri sugih gelem kaji, mergo kaji ki ndak oleh apa-apa. Lho kaji ki larang Pak, enek sing furodak niku 750 juta. Lah ya mending ge tuku sawah to. Lho 750 juta. Lho, wong sitok lho 750 juta. Tahun winginane adik kula iki sak keluarga budal, Pak. Wong sitok 750 juta, adik kula iki namine Raffi Ahmad. Itu ora percaya ngono. Enek kaji jenenge plus 350 juta antri 5 tahun. Enek kaji jenenge reguler 60 juta antri 35 tahun. Lho cobi koyo ngono iki. Enek kaji langsung budal murah 10 tahun jenenge kaji amanah tapi syaratnya kudu mati dhisik. Lha terus nyapa wong Jawa kok gelem munggah kaji? Mergo dia iman lek kajiku ki kangge sangu lek wis mati. Niku lho Pak. Wong lek ora iman karo akhirat
emoh Pak kon kaji. Mergo kaji ngetokne duit. Urung arep budal iki lho wong sak Jawa diundang. Walimatu safar piro kuwi anggitmu? Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Ben dina nek tamu njaluk donga, atik ngingoni karo rawon piro kuwi? Atik wong Jawa ngregetne ziarah kaji sak elep isine wong selikur, lha kok sing nggawa gula mek sitok. Lah terus nyapa wong Jawa kok akeh sing munggah kaji? Karena di dadanya ada iman. Iman karo apa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Iman karo barang gaib niku lho. Iman karo akhirat niku lho. Akhirnya muncul wa yuqimunas shalah, terus gelem salat, terus gelem jamaah. Mergo iman kuwi lho. Akhirnya gelem wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akhirnya duwike iki ditokne, diinfakne, disedekahne. Mergo iman karo akhirat kuwi lho. Mula sing dadekne awake dhewe gelem ibadah niku jenenge iman, Pak. Iman karo apa? Iman karo hari esok. Iman karo sok. Mula jeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Iki sampeyan gondeli tenan. Ad-dunya utawi donya iku darul amali panggenane ngamal. Wal akhiratu utawi akhirat iku darul jazai panggenane piwales. Tibakne awake dhewe iki ning donya mek kon ibadah tok. Mek kon jamaah deres Quran, tahajudan, duhaan, pengajian. Lah ning akhirat ki mek diwales tok. Dadi ning donya mek kon ngamal ora diwales, ning akhirat diwales ora kon ngamal. Ki lewat digondeli, dadi sampe ning donya aja njaluk diwales. Allah ki lek males ibadahe nang akhirat. Ngoten. Iki jenenge iman karo akhirat. Lek wis iki muncul engko gelem ibadah. Dadi donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan motel, panggenan betok. Wong lek ora iman karo betok arisan ya ora gelem melu arisan. Donya ki panggenane nandur, akhirat ki panggenan panen. Teng donya mek kon nandur tok ora panen, ning akhirat mek panen tok ora kon. Wis, gondelono tenan kuwi. Dadi lek ngono ibadah iki ora kangge saiki, ibadah iki kangge sok. Yo. Sok. Yo. Sok. Ibadah kangge awak mulai budal jamaah takon serugep jamaah ta yo olehmu apa? Sok. Wak suruh ke pengajian ta yo olehmu apa? Wak suruh ke deres Quran ta yo olehmu apa? Wak sregep sedekah olehmu apa? Yo Pak Lukmanmu lek ngaji judule apa? Wis wong lek ora iman karo sok, wis emoh ibadah. Yo sing tukang azan ning musala iki rawuh. Rawuh jajal aku tak takon, awakmu sregep azane olehmu apa? Tak takoni saiki. Mula sampeyan delok sing azan ning musala lak panggah kuwi. Mergo nyapa azan kuwi ndak oleh apa-apa. Tapi lek Pak Lurah ngedom beras miskin, bayu sing sugih melu antri. Tapi lek azan panggah Kang Min ora nek sing ngenteni. Lah nyapa kok mek Kang Min? Lho pancen sing iman karo akhirat iki Kang Min. Kang Min ki sadar lek ku azan ki pancen ora dibayar saiki tapi dibayar. Cobi Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga, mesti distempel, direkom, ditandangani karo Kanjeng Nabi. Tak sebutne loro ae. Siji, al mutawaffa fi tariqi Makkah. Enek wong tindak haji, tidak umroh kok mati ning dalan, kuwi mesti mlebu swarga. Enek wong Jawa budal haji utawa umroh cek teko Sukoli lho mati swarga, wis teko Mekah mati, urung lakoni ritual haji mati, bareng lakoni ritual haji mati, mulih kok Mekah urung teko omah mati, mesti mlebu swarga. Wong kaji ki lek mati ning dalan mesti mlebu swarga. Mula wong kaji ki sing apik ora mulih. Mergo lek ora mulih mesti kok mati. Lek ora mulih mesti mlebu swarga.
Mula sok tahun ngarep lek enek wong Jawa arep budal kaji didongakne muga-muga ora mulih. Mergo lek mulih urung genah, tapi lek ora mulih mesti mlebu. Mbah Maimun Zubair mlebu swarga mergo sedo ning kono. Yo. Piye? Sampe nek budal kaji milih mulih apa ora? Mulih apa ora? Lek mulih urung genah, lek ora mulih iki genah mlebu swarga. Mulih apa ora? Lho kok panggah mulih ae to. Sampeyan kaji milih mulih apa mati ning kono dalan? Lho piye to? Lek mulih urung genah, lek mati ning dalan iku mlebu swarga, piye? Panggah mulih. Lah kok padha karo aku to Kang kowe. Lek cara Pak Lukman ya panggah mulih, lek nyapa lek bonjoku nyek ayu. Didongakne mulih mendapat predikat mabrur atau mabrurah, pahalanya sama juga surga. Sing nomor loro wong sing mesti mlebu swarga waman azana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang azan ning donya sederhana, tapi tidak ning akhirat. Wong niku mesti mlebu swarga, tapi sok. Tapi Pak sama ning donya rasah ndaki-ndaki duwe amal sregep azan mesti mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Aja azan tok. Ku bar azan klithik-klithik mulai lho, Bro. Kok ora jamaah? Lah jare Pak Lukman kon azan. Oh, pekok kowe iki. Lho, dadi lek ngono ibadah niku pancen ora kangge ning donya. Ngibadah ki kangge lek wis awake dhewe ninggalne. Kayak bayi ning jero kandungan iki lho. Ora lho bayi dikai ning kandungan kok dikai sikil iki apa to? Apa kon pelayon? Ora ning kandungan kok dikai sikil, tangan, lesan, kemaluan jalan belakang iki apa? Bayi iki protes, Gusti, kula kok diparingi sikil, tangan, lesan damel napa? Kula mboten butuh Gusti, butuh kula mek sitok apa? Plasenta. Bayi kuwi lagi sadar setelah bayi iki pindah nang alam donya, lagi dong, ya Allah tibakne sikilku kanggene ning saiki. Ya Allah tanganku kanggene saiki. Ya Allah lesanku kanggene saiki. Ya Allah jalan depan, jalan belakang kanggone saiki. Silit ki ning kandungan ra kangge, tapi ning Jawa akeh ibu-ibu nglahirne anak ndak disilit, ibuke bingung lek ndandakne silit, Pak. Jane karo malaikat wis diomongi, malaikat kula teng kandungan kok diparingi sikil damel napa? Malaikat jawab, sok. Kula kok diparingi lambe kangge apa? Sok. Kula kok diparingi mripat kangge apa? Padha karo awake dhewe, Gusti, kula kok kengken salat, kok kengken jamaah. Kula mboten butuh kula teng Jawa sitok apa duit. Begitu jenengan pindah nang alam kubur, lagi dong tibakne jamaahku kanggene saiki, ngajiku saiki, deres Quranku saiki, tibakne aku sedekah saiki. Mula lek enek wong Jawa gak gelem ngibadah, ngapunten. Kuwi engko lek wis pindah nang alam kubur, kaya bayi pindah nang alam donya dalam keadaan cacat. Sikil nang kandungan ra kanggo. Begitu pindah nang alam donya, lho kae kok ndek sikil aku kok ora. Kae kok ndek mripat aku kok ora. Kae kok ndek tangan aku kok ora. Lek awake dhewe ning donya gak ngibadah, nangis ning alam kubur, lho kae kok ndek jamaah aku kok ora. Kae kok duwe deres Quran aku kok ora. Kae kok ndek sedekah, kae kok ndek selawatan, kae kok ndek tarekah aku kok ora. Awake dhewe ki ning donya lek ora ibadah padha karo bayi pindah nang alam donya dalam keadaan cacat. Mula wong orang ibadah tidak merugikan orang lain, wong orang ibadah itu merugikan diri sendiri. Mula nyapa to Pak, awake dhewe ki urusan ibadah karo urusan bondo donya. Kok semangatan bondo donya nggih? Awake dhewe ki lek urusan donya ki ndek prinsip telu. Siji, ojo sampai kalah. Duwe omah ojo kalah karo tanggane dulure kancane. Duwe mobil ojo kalah, duwe motor ojo kalah, duwe klambi ojo kalah, duwe gelang kalung ojo kalah, duwe jilbab ojo kalah. Mbak jilbabmu apa? Tekku robani, tekku robina. Gak gelem kalah. Mbak aku tas tuku lemari S1 pintu, tekku 2 pintu. Kono muni, apik tekku 3 pintu. Kono nyaut, apik tekku ndak enek pintune. Awake dhewe lek urusan donya ki prinsipnya ojo sampai kalah. Tapi mbok urusan ibadah kok gak dinggih ya prinsip ojo sampai kalah gitu.
Roh tanggane jamaah ning musala ki ndemblong. Kok ora yu lek budalmu bar azan ki lho aja sampe kalah. Sadurunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah pendak Senin Nyenen pendak Kamis. Ngemis ndemblong kok ora. Yu lek wis sregep Senin Kamis ki lho aja sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Senin Kamis, Asyura, Tasyu'a. Aku kudu poso, ora Pak. Awake dhewe iki lek urusan donya kok duwe prinsip aja kalah. Tapi awake dhewe iki lek urusan ibadah kok prinsip itu ndak dipakai. Nomor loro, awake dhewe iki lek urusan ibadah duwe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor loro pengen telu, di telu pengen papat, di papat pengen mobil. Duwe warung laris nang Jowo buka cabang nang Gampeng buka cabang nang Purwasri buka cabang nang Kertosono. Terus pengen tambah. Duwe omah nang Jowo tuku perumahan nang Kediri tuku perumahan nang Blitar tuku perumahan nang Malang, wis terus pengen tambah. Nah, urusan donya awake dhewe kan pengen tambah terus. Sampai pegawai negeri ki jenenge setahun lho 12 wulan, digaji ping 12 lho njaluk gaji ke-13 terus. Ki opo enek lho bulan ke-13 iki. Kok enek lho wong ra nyambut gawe digaji. Wis dikai gaji ke-13, dikai neh gaji ke-4. Sombes jaluk neh kelima, ya ngapunten, ya ngono ki manusa karaktere. Wong Pak Lurah lho wis dikai jabatan 6 tahun lho, winginane demo nang Jakarta, jaluk tambah. Akhirnya ditambahi 2 tahun. Lho, ya ngono ki manusa Pak Lurah, manusa lek urusan bondo donya pengen tambah. Tapi mbosok urusan ibadah awake dhewe gak tambah ya tenang. Sing salate ra jamaah kok nambah jamaah ya ora. Sing ora tau tahajudan kok nambah, sing tau duhan kok ora. Wis tenang, sing ora nutup aurat kok nambah, wis ora, wis pokoke urusan donya pengen tambah, tapi lek ibadah tenang. Ngapunten awake dhewe dadi wong Islam ora iso maca Quran iki ya tenang. Kok ora terus ya Allah yu awake dhewe ora iso maca Quran. Pengen aku tambah iso maca Quran. Ayo ta yu ning musala dibentuk TK, apa kuwi yu taman kawak-kawak. Ayo pendak malam Rebo, Mbah Yai Amin Tohari kon mulang ngaji Quran, wong sepuh-sepuh dilumpukne. Ya Allah ndahne mulyane mulai maghrib sampai ngisak malam Rebo, bareng nang musala kompak. Ro fatkah ro tak kasroh diwaos jemblem. Awake dhewe lek urusan donya awake dhewe iki jan. Ya kula iki omong ngene iki mergo kula dhewe iki ya nyanyi ngono lho, Pak. Mula tak omongne awake dhewe iki ya sak sing ngomong pisan iki. Sing nomor 3. Urusan bondo donya ndek prinsip apa? Selalu betah. Wah, awake dhewe iki lek bab donya ya Allah. Ning sawah lho budal peteng mulih peteng ya betah. Jenenge buka toko ket bar subuh lho sampai jam 10 bengi lho betah. Jenenge omahe Jowo lho dinese ning Malang. Ben dina nyang ki ya betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam lho kudu ngisingi dimpet. Ning basa urusan ibadah awake dhewe gak ngerti betah. Deres Quran wis mripate diucek, kecil 5 menit diucek, wis ora betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet tengen selonjor teko. Lonjor teko enek sing kaya layangan pedhot ora betah. Dadi nek ngrungokne pengajian iki ora betah. Nggih napa nggih Bu? Wong jenenge ning Ngasem iki lho. Agustusan melu gerak jalan iki lho 10 kilo ki ya kuat, ya betah. Omahe karo musala mek 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Enak apa ora? Loh, aku gak mengen gerak jalan, tapi lek gerak jalan 10 kilo kuat, omahe karo musala 10 jangkah ya kudu. Wong sampean gerak jalan iki lho mlakune ditata, enek aturane. Lah sampean budal ning musala iki lho mlaku bebas. Sampeyan lek gerak jalan ngene lho yuk, lek sing maju tangan tengen, ki musuhe sikil kiwa, ngene gerak jalan iki. Ngene gak sah. Kuwi lek gerak jalan ngono kuwi, 7 kilo lho kuat mlakune disiplin. Sama ning musala mlaku karo mundur ya oleh, malaku ngene ya oleh. Ngono iki ya ora tau nyang iki. Wong jenenge melu karnaval lho macak manten, rok iki copet. Dilek mlaku mek kenduk. 7 kilo itu teko finish sak.
Lah omahe karo musala mek 7 jangkah lho ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Ujane menstruasi apa mencret lho. Loh, lek melu gerak jalan kuat, melu karnaval kuat, jamaah ya kudu. Ya ngono ki uteke awake dhewe iki lek urusan donya ki semangate masyaallah. Masa urusan ibadah ya Allah. Wong jenenge karnaval iki lho keberbeken son, mulai maghrib sampai subuh iki lho ya kuat. Enek musala darus punjul jam 10 titik ngono wis konye masalah. Sebagianmu patenono. Wis punjul jam 10 lho. Bos enek karnaval sampai subuh lho ya kabeh gak komen. Ngono iki lho Pak Lurah kadang wong apa darus diomongi bar jam 10 leren. Ora sangge speaker. Ngono ki basa son ngono ki ya ora wani ngomongi iki. Nggih napa nggih? Ya ngono kuwi awake dhewe iki lek urusan ibadah gak semangat, tapi lek urusan bondo donya apa jawabane? Nyapa awake dhewe urusan donya semangat, urusan ibadah gak duwe semangat. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar. Nyapa sampeyan ning sawah kuat? Mergo sampeyan nandur pari saiki panen, Pak. Nyapa main Joho dine nang Malang kuat? Mergo dadi pegawai saiki oleh bayaran. Nyapa sampeyan buka warung kuat? Iya mergo buka warung saiki enek wong tuku. Saiki sampeyan oleh bati. Tapi lek sampean ibadah kon tandang saiki Allah lek mbayar iki lho jenenge iman, Pak. Jenenge diundang genduren. Udan deres campur bedek iki. 7 kilo ki ya nyang. Omahe karo musala mek 5 jangkah le gremis jamaah ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate yo genah yo. Genah. Mula wong lek ora ndek iman sok moh jamaah, mergo jamaah nak ning donya nyak oleh apa. Sapa kuwi kok mandek to? Ket mau tak enteni mandek kok mangga kek kepoyo awakmu kok. Kira pempesan pisan. Terus enek sing batin. Wo alah jane ngeten lho Pak Lukman. Sing penak ibadah dibayar saiki ae lho. Ben semangat koyo nyambut gawe tak atur ning malaikat. Malaikat enten usulan keng Joho ngibadah kon bayar saiki kersane semangat ya sik aku tak matur Allah. Akhirnya matur Gusti enten usulan keng Joho. Joho kuwi ndi Sumberjo. Pengen ibadah kon bayar sakniki ben semangat koyo nyambut gawe saiki bayaran saiki. Karepe wong-wong ibadah saiki bayaran anu lho Kat, lek tak bayar saiki donya ya mandek no. Mila Gusti, wis jajal umumno, sapa sing gelem salat tak bayar kontan, bar salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Tak bayar kontan, salate toke. Akhire jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing sedaya warga Kediri kota kalih kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan tengandap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu, akhirnya budal nang masjid salat subuh, teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 tenan. Bareng ngono salat sunnah fajar 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bareng ngono subuhan salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Pak, sampean budal subuhan mulih nggo dhuwit 300, mak cah-cah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah Pak. Napa Pak Dir ning sawah ra kere salate oleh duit kok. Sing duwe warung toko-tokone tutup. Yo nyapa warungmu tutup ora tau buka ra kere salate oleh. Pak Lurah Sumberjo mengundurkan diri. Ngoten apa Pak Lurah mengundurkan diri ra kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Kok niki terjadi pegawai gudang garam kabeh leren Pak. Moh nyambut gawe salat tok mulih oleh duit. Kok niki terjadi petani leren, pedagang leren, polisi leren, perawat leren, tentara leren, pegawai kecamatan leren, kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Wingi diundang ning Joho kok ora nyang lek panitia lali ra cair.
Arwan salate oleh duit tau. Deh, tenan. Bu, genah. Sampeyan mireng ora winginane teng Malang kene Gundang Legi. Enek pengusaha kaya raya duwe pabrik rokok jenenge Sayap Mas. Niku sing gelem traweh mriku mulih disangoni 50.000. Geger, Pak. Lah nyapa? Lah musala masjid andingin tek jika. Kabeh do boyong rono, lah oleh nyeket tok. Wah, akhirnya jualan raya ki macet total. Akhirnya karo polisi dilarang karena apa? Mengganggu ketertiban umum. Kuwi mek oleh 50, aku emeh budal kok. Lah sak mobil wong 8 apa ora oleh 400 ora lumayan. Lho ten. Mula ibadah gak dibayar saiki donya ben berjalan normal. Ngoten lho yu genah. Mula gak dibayar saiki dibayar. Lek dibayar saiki donya mandek jegrek. Ngono lho. Sing nomor loro nyapa gak dibayar saiki? Yo, mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggon, kok deleh endi? Enek dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok, wis. Cara pendak Jumatan awakmu mulih nggo unta sitok sesasi 4, 10 sasi 40, kok deleh endi? Kok deleh endi? Anu titipne tanggane, tak omongi tanggamu untane ya akeh. Anu didol sing nuku sapa kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Lek cara ibadah dibayar saiki, Pak. Sampeyan mlaku tok ning Johor andi dalan. Lah nyapa? Sak dawane dalan kabeh letong tok. Lah piye wong terus tambah kok anune untane. Iso sampeyan arep pendak arep Jumatan, seweneni karo bojomu. Arep dia Jumatan. Ora usah budal. Lah nyapa? Golek suket angel. Sing nimpal tletong raene. Genah, genah. Genah apa ora iki? Lek dibayar saiki ra ndenggen. Wong lemahmu ya mek sancepe omah nek ngeyel njal dibayar saiki. Sampe nate mireng tadi dawuh Mbah Amin Tohari. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh jenenge salat sunah fajar. Pira ganjarane? Khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Lek dibayar nyaiki kok nyeleh. Ngeklek ile genah ile. Iyalah, lagi iki aku ngaji dunung iyalah. Lek ngene-ngene berarti paham ngono lho yu. Mula ibadah ora dibayar saiki tapi dibayar. Mergo lek dibayar saiki gak duwe nggen. Pak, sampean Jumatan terus karo Allah ora dibayar saiki tapi dibayar sok. Karo Allah wis disiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa batas. Sing sregep Jumatan wis disiapi ning akhirat apa? Kandang, sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan. Tapi ora saiki, tapi iki lho sing marane awake dhewe gelem ibadah. Ayo jamaah terus nggih. Jamaah ora kangge saiki tapi kangge wis tenan awake dhewe kudu ibadah. Ning donya kok belani ya paling mek 20 tahun. Ojo sampai gak ngibadah, jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang Bu, jamaah. Jamaah. Jamaah kangge apa? Terus enek sing muni, lha niku Pak Lukman, wong salat duha niku. Jerene marakne sugih, berarti kan ora sok tapi sakniki. Wong ki lek salat duha, cara ning donya dikeki hadiah sepeda motor. Niku karo Allah sing dikekne jakete. Lek sepeda motore panggah. Sama niki lek maca surat Waqiah, marakne ngene-ngene, kuwi cara dihadiah sepeda motor sing diwehne helme. Sepeda motore panggah. Wong ki lek maca Quran hadiahe swarga. Wong ki lek istiqomah salat duha hadiahe swarga. Kalau awakmu hubungannya karo donya, kalau donya ora tambah, duhanmu mandek. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge. Lek kumugi kangge saiki tok, mumet kowe engko. Yuh, salat duha kok panggah kere. Lah rumahmu salat duha kangge sugih. Yo. Genah nggih. Lek diwehne saiki ra duwe nggon iki lho genah. Nah, kuwi wis mulai ra betah kuwi. Lah kuwi wong ora betah lah kuwi.
Ya ngono kuwi donya ki ra betahne akhirat wili wonge mulai. Nomor loro, bah iki tak terangne suwi iki. Nomor loro yang menyebabkan kita semangat ibadah niku eling mati. Wah, iki lek tak terangne dawa iki. Ki wis jam 11 iki. 11 punjul wis sak jam setengah. Piye iki, Bu? Jadi faktor pembangkit ibadah niku satu iman, yang kedua ingat mati. Yang ketiga menyadari bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sing keempat jenenge hidayah. Wah, bila diterangane gak cukup 4 jam. Ki apik lho iki. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Lho tapi wis bengi iki. Lho, apik sing arep tak omongne eling mati. Mening. Ngapa tak awake dhewe moh ibadah gak semangat. Mergo gak eling mati. Mula Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mauti wa idza gak diterangne mau wening. Tapi wis bengi kok. Ki apik. Piye diterusne? Wis bengi kok. Wis sak jam punjul kok Kanjeng Nabi lek dawuh talabul ilmi sa'atan khairu min qiyamil lailatin. Ngaji sak jam luwih apik tinimbang salat sewengi. Ki iki mau punjul sak jam. Ngono lho piye? Tapi ra diterusne ya apik piye? Apa ngene ae ngenekne kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Kere. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi, menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga awake dhewe duwe putra-putri salih-salihah. Muga-muga sing rawuh sedaya lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wajribna al-fawahisha ma dhahara min al-batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus dzurriyyahipun sedaya ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah. Khususan khusus dzurriyyahipun sedaya warga Joho ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon